warahmatullahi wabarakatuh. Aku cek iki wonten wong kali ora kene. Aku dipun rencanain sakenipun. Saking tlatah Purwodadi. Wong lali ora kelingan, aku wingi lunga ora pamitan. Ketonton prasanggar tak Lungaku menyang Semarang, aku wedi yen dadi jalaran. aku iki wis Ngerti opo? Lah cemburu iki. Bola bali kok cemburu dek rino wengi kowe ngajak padu tak rewangi awakku kuru jebulane ana wong cemburu rasa cemburu. Wong lali ora kelingan, aku wingi lunga ora pamitan. Lungaku menyang Semarang, aku wedi yen dadi jalaran. Ngerti apa maneh? Ora sak curiga. Iya, Pak. Bola